Assalamualaikum bocah-bocah. Piye kabare? Dinten menika kita sareng-sareng badhe sinau. Aku bisa basa Jawa piwulang 6. Nah, bocah-bocah diperhatikno ya penjelasan saking Bularas. Nah, saiki perhatekno aku bisa basa Jawa halaman 62 utawa halaman 62. Ning kono ana pembahasan pacelaton Satria Nadian lan Helmi tentang nonton wayang. Nah, Satria, Hel, kowe wis tau nonton wayang? Hel, apakah kamu sudah pernah menonton wayang? Helmi nyauri, saben dina aku nonton wayang. Setiap hari aku menonton wayang. Nadia, orang ngandel. Tidak percaya. Kemudian Satria, iya, ora mungkin saben dina. Iya, enggak mungkin, tidak mungkin setiap hari. Helmi, kowe ngerti toh? Omahku cedhak daleme Mbah Gondo. Kamu tahu kan bahwa rumahku itu dekat dengan rumahnya Mbah Gondo. Nadia berkata, maksudmu piye? Maksud kamu itu bagaimana? Kemudian Helmi menjawab, Mbah Gondo kuwi ra dalang toh. Helmi mengatakan bahwa Mbah Gondo itu kan dalang. Ya kan, Mbah Gondo itu dalang. Satria menjawab, apa Mbah Gondo mayang saben dina? Satria berkata, apakah Mbah Gondo itu bermain wayang setiap hari? Helmi menjawab, ya ora, ya tidak. Nadia kemudian berkata, kok kondomu mau saben dina? Kok tadi kamu berkata bahwa Mbah Gondo itu bermain setiap hari? Kemudian Helmi menjawab, yen mong nonton wayange ra bisa ndino toh. Nah, Helmi berkata, kan kalau cuma nonton wayangnya, ngelihat wayang kulitnya itu kan bisa setiap hari ngelihat wayang kulitnya gitu. Kemudian Satria menjawab, oh, dasar Helmi senengane cengengesan. Nah, Satria berkata, oh, memang Helmi sukanya bercanda begitu. Helmi kemudian berkata, cengengesan apa nih? Nonton kuwi weruh wayang toh. Helmi berkata, bercanda apanya? Kan menonton itu kan melihat, berarti kan melihat wayang kan? Gitu kata Helmi. Kemudian Satria berkata, maksude wayang sing dimainke dalang kae. Satria menjelaskan yang dia maksud itu ya wayang yang dimainkan sama dalang, bukan wayangnya saja yang diletakkan di meja misalnya. Kemudian Helmi berkata, oh ngono to karepe. Oh begitu maksudnya. Kemudian Nadia menjawab, omongan karo Helmi kuwi ngayalke. Berbicara dengan Helmi itu bikin kesel, kata Nadia. Helmi berkata, yen kuwi yo tau nonton, dek isih TK kae. Helmi pun menjawab, jika nonton wayang yang dimainkan oleh dalang, aku sudah pernah menontonnya dulu ketika aku masih TK. Lalu Satria berkata, lakone opo? Kemudian jawabannya, lakone opo itu artinya menjelaskan apa itu wayangnya. Kemudian Helmi berkata, orang ngerti apa ono lakone? Helmi berkata, enggak, tidak tahu. Apa ada? Apa penjelasannya? Kemudian Nadi berkata, ono, ayo matur Mbah Kondo wae. Ada, mari kita bertanya saja kepada Mbah Gondo. Helmi pun menjawab setuju. Lalu Satria pun ikut menjawab, yo, ayo. Jadi percakapan antara Satria dan Nadia itu menjelaskan tentang Satria yang bertanya kepada Helmi, apakah dia setiap hari nonton wayang, apakah dia sudah pernah menonton wayang. Helminya
bercanda. Dia bilang setiap hari menonton wayang, tetapi yang dimaksud Helmi adalah menonton wayang yang diletakkan di atas meja, bukan wayang yang dimainkan oleh dalang. Jadi ceritanya Helmi ini bercanda kepada Satria dan Nadia. Nah, Nadia ini menjadi kesal karena Helmi ini bercanda ketika ditanyai. Nah, itu untuk halaman 62. Selanjutnya anak-anak bisa buka pada halaman 63. Nah, penjelasan selanjutnya ono ing halaman 6 telu utawa swidak telu tentang Pandhawa. Nah, ning kene Bularas bakal ngartekake gawe bocah-bocah penjelasan tentang Pandhawa. Pandhawa iku putrane Prabu Puntadewanata. Pandhawa itu adalah anaknya Prabu Pandudewanata. Ibune asmane Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Nah, ibunya Pandhawa itu ada dua, namanya asmane itu artinya namanya. Namanya adalah Dewi Kunti dan Dewi Madrim. Pandhawa iku cacahe ana 5. Pandhawa itu jumlahnya, cacah itu adalah jumlahnya ada 5. Sing barep aran Raden Puntadewa. Sing barep itu anak pertama, itu namanya Raden Puntadewa atau biasa kita sebut Raden Puntadewa. Nah, Raden Puntadewa ini dadi raja ing Ngamarta. Puntadewa ini menjadi seorang raja di Ngamarta. Ngamarta itu nama tempat, daerahnya Raden Puntadewa. Angka loro yaitu Raden Werkudara. Nah, untuk anak kedua, loro itu 2, yaitu Raden Werkudara. Dumunung ing kesatrian Jodipati. Dumunung itu beliau bertempat tinggal atau tinggalnya itu di kesatrian Jodipati. Kemudian sing panengah aran Raden Arjuna, uga aran Raden Janaka. Nah, panengah itu adalah anak yang nomor 3 atau anak yang ada di tengah-tengah. Itu namanya Raden Arjuna atau bisa kita sebut juga Raden Janaka. Itu anak ketiga. Mapan ing kesatrian Madukara. Nah, Raden Arjuna ini beliau tinggal di kesatrian Madukara, ya. Kemudian sing angka 4 aran Raden Nakula. Nah, untuk anak yang nomor 4 itu namanya Raden Nakula. Dumunung ing kesatriya Bumi Retawu. Nah, Raden Nakula ini tinggal di kesatrian Bumi Retawu. Oke. Dene sing wuragil aran Raden Sadewa. Kemudian untuk anak yang terakhir, wuragil itu adalah anak terakhir, namanya adalah Raden Sadewa. Raden Sadewa ini kesatria di Sawo Jajar. Nah, satriya Pandhawa iku kabeh luhur budine. Nah, Pandhawa ini yang 5 wayang ini itu memiliki sifat yang baik. Luhur budine, sifat atau karakternya baik, seneng tetulung lan belani bebener. Nah, Pandhawa itu suka menolong dan selalu membela kebenaran. Itu. Kemudian yang nomor 2, ayo nggatekake sejatine para Pandhawa. Wacanan kanthi premati. Nah, mari kita memahami siapakah itu Pandhawa. Nah, kita baca bersama-sama sampai kita memahaminya. Jadi Pandhawa tadi yang pertama ada yang pertama itu ada siapa? Raden Puntadewa. Nah, sekarang kita akan belajar yang pertama Prabu Puntadewa. Yaitu Prabu Puntadewa pembarepe Pandhawa. Ya, sudah Bularas sampaikan tadi di atas bahwa Puntadewa itu adalah anak nomor satunya Pandhawa. Puntadewa ini adalah ratu atau penguasa di Ngamarta. Pusakane aran Jamus Kalimasada. Pusakane adalah senjata. Senjatanya Puntadewa ini disebut Jamus Kalimasada. Itu pusakanya Raden Puntadewa. Kemudian selanjutnya kita buka halaman swidak papat 64. Kelanjutannya, garwane Dewi Drupati.
Jadi istrinya Raden Puntadewa itu namanya Dewi Drupadi. Putrane jenenge Raden Pancala. Nah, jadi putrane Raden Puntadewa iku jenenge Raden Pancala. Watake sabar lan ora seneng perang. Nah, watake Puntadewa iku sabar lan ora seneng perang. Jadi ora seneng, tidak suka, tidak menyukai peperangan. Kemudian anak kedua Raden Werkudara. Raden Werkudara satriya ing Jodipati. Nah, Raden Werkudara itu adalah kesatrian yang tinggal di Jodipati. Jadi penguasa Jodipati. Dheweke iku Pandhawa sing nomor 2. Nah, Raden Werkudara ini adalah Pandhawa yang nomor 2, anak kedua. Jeneng liyane yaiku Bratasena utawa Bima. Nah, nama lainnya Raden Werkudara itu siapa? Bratasena utawa Bima. Jadi kalau anak-anak ditanya nama lain dari Raden Werkudara itu siapa, anak-anak jawab nama lainnya adalah Bratasena atau biasa kita panggil Bima. Pusakane yaiku kuku Pancanaka. Nah, pusaka atau senjatanya Raden Werkudara itu namanya kuku Pancanaka. Garwane Dewi Arimbi, istrinya Raden Werkudara ini yaitu Dewi Arimbi. Watake atos namung jujur, bela marang sapa wae kang ringkih. Nah, Raden Werkudara ini punya sifat yang keras, orangnya keras, atos, mungkin keras kepala, tetapi Raden Werkudara ini jujur. Nah, suka membela siapapun itu yang lemah atau ditindas. Nah, itu Raden Werkudara. Selanjutnya Raden Janaka. Janaka iki satriya ing Madukara, kesatria raja atau satria yang ada di Madukara, penguasa Madukara. Janaka iku Pandhawa kang nomor 3, anak nomor 3 utawa panengahe Pandhawa. Jeneng liya yaiku Permadi, Arjuna lan Dayanjaya. Nah, nama lainnya dari Raden Janaka yaitu Permadi atau Arjuna dan bisa juga kita panggil Dananjaya. Duweni garwa Dewi Sembadra. Nah, garwane Raden Janaka iku jenenge Dewi Sembadra. Kepinterane manah, ora tau meleset. Rupane bagus tanpa cacat. Nah, kepinterane Raden Janaka iku apa? Pinter manah, pinter bermain panah. Dan setiap bermain panah atau memanah tidak pernah meleset, dengan meleset sama ini yang dituju. Jadi kepintaran memanahnya itu luar biasa. Rupane bagus tanpa cacat. Jadi Raden Janaka ini punya paras yang bagus, ganteng, tampan, tidak ada cacat sedikit pun. Itu Raden Janaka. Kemudian Raden Nakula lan Sadewa. Nah, Raden Nakula lan Sadewa iki anak nomor 4 karo nomor 5. Nah, Nakula Sadewa iki kembar. Nah, ragile Pandhawa iku kembar. Nakula Sadewa iku kembar. Nah, anak-anak bisa dilihat mereka itu hampir mirip karena anak kembar. Ramane padha karo Pandhawa liyane, nanging ibune beda. Nah, nek Nakula lan Sadewa iki cah, ramane iku bapake. Bapake Nakula mbek Sadewa kuwi padha kaya Pandhawa liyane. Dadi bapake Nakula Sadewa iki padha kaya bapake Werkudara, Janaka, Puntadewa, nanging cah ibune beda. Nah, ibune Nakula lan Sadewa iku beda karo ibune Janaka, ibuke Werkudara karo ibuke Puntadewa. Nah, ibune Nakula lan Sadewa kuwi jenenge Dewi Madrim. Nek
Ibune Janaka Werkudara karo Puntadewa iku jenenge sapa mau cah? Dewi Kunti. Ya, jadi Dewi Kunti iku duwe anak telu, yaiku Puntadewa, Werkudara lan Janaka utawa Arjuna. Nah, nek anake Dewi Madrim kuwi ana loro sing kembar mau Nakula lan Sadewa. Selanjutnya Raden Nakula jeneng liyane yaiku pinten. Nah, Raden Nakula ini mempunyai nama lain yaitu pinten. Kesatriane ing Sawo Jejer. Padepokan atau kerajaannya itu ada di Sawo Jejer. Raden Sadewa jeneng liyane Tangsen. Nah, iki jeneng liyane Raden Sadewa Tangsen. Raden Sadewa iku kesatriane ning bumi Retawu. Oke. Loro-lorone duwe watak. Duweni watak apa? Sifat lan wujud padha. Nah, seperti yang Bulera sampaikan tadi bahwa Nakula dan Sadewa ini punya wujud yang sama. Anak-anak bisa lihat di buku masing-masing. Wujudnya itu sama, Nak. Nakula duwe kepinteran nembani leloro. Jadi Nakula ini punya kepintaran apa? Menyembuhkan orang yang sakit. Sedangkan Sadewa itu punya kepintaran apa? Ngopeni jaran. Merawat jaran. Itu kepintarannya Sadewa. Oke, sekarang bisa dilihat halaman 5 utawa 65. Nah, anak-anak iso sinau saka tembung-tembung iki. Putrane iku anake. Terus anak-anak iso gawe kalimat, didadekke kalimat. Zalsa iku putrane Ibu Leli. Nah, saiki ana liyane arane iku jenenge. Asmane iku jenenge. Arane mbek asmane iku artine padha cah jenenge. Tetulung iku artine nulungi. Bebener, aturan sing bener. Budine iku watake. Nah, iki bocah-bocah iso diapalno. Menawa besok piwulang metu ing soal, bocah-bocah wis paham. Iki artine opo? Nah, ngono ya cah ya. Matur nuwun sanget. Sampun merhatekno penjelasan saking Bularas. Nah, anak-anak saged dibuka bukune nggih. Terus dipersani, diwaca, dipahami. Nah, muga-muga bermanfaat penjelasan saking Bularas. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.